Oke dulur, dadi menu makan malam dina iki ya kuwi sambel kencur, terus iki kulupan bayem ya. Kulupan bayem terus sambel kencur karo gula Jawa. Nah, terus iki tempe di bumbu brambang karo gula dulur, iki kesenengane anak wedok. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sedaya dinten iki sae sehat sihat kabeh nggih dulur. Nah, iki wengi iki aku ana ing ngarepan ya, dulur, ngarepan omah. Dek kae lamat-lamat krungu takbir ya dulur ya. Nah, iki malam Idul Adha dulur. Malam Idul Adha, sesuk-esuk hari raya Idul Adha, hari raya kurban ya. Nah, wengi iki aku arep makan malam sik ya dulur, makan malam sik engko ndelok takbiran keliling ya. Nah, menu makan malam iki saiki ya wis saanane wae dulur. Saanane lah lek mangan enak ki sesuk-esuk ae lho. Nah, dadi wengi iki makan maleme saonone wae sing ana ning dapur ya, sing ana ning pawon. Lek mangan iwak nunggu sesuk sore utawa sesuk bengi ya dulur, mergane sesuk sore wis hari raya Idul Adha utawa hari raya kurban. Dek sesuk awan kuwi wis mbleh wedhus utawa mbleh sapi utawa menyembelih hewan kurban kuwi ya dulur ya. Nah, dadi menu sing sederhana kuwi dina iki utawa wengi iki menggoreng tempe ya dulur ya. Goreng tempe iki, tempene iki di bumbu bawang karo gula dulur ya. Dadi rasane rada legi kaya bacem kae, ning udu bacem ya dulur ya. Kaya ngene iki tempene, dadi tempe terus di bumbu bawang gula terus digoreng. Nah, kayak iki segane ya dulur ya. Segane terus nek lawe iki kulupan bayem, dikulupan bayem terus dicocolke ning sambel. Nah, sambel iki sambel kencur karo yo lombok, terus gula Jawa, terus uyah. Yo saintorone lah dulur ya. Kayak iki yo wis bateh ya dulur, sak keluarga yo karo mbok wedok yo karo anak. Ya wis ngene iki sik ya dulur ya. Wis ngene iki sik malam dina iki utawa makan malam dina iki ya wis sederhana ngene wae, wis disyukuri alhamdulillah ya dulur. Dadi bayem kuwi ya ora elek dulur, bayem kuwi ya ening gisine. Ya tempe kuwi ya apik. Dadi ya alhamdulillah. Tapi ya menu kaya ngene iki ya sangat-sangat sederhana lho. Sangat sederhana. Ya wis ning desa iki ya ngene iki lho. Ning desa ning pedesaan sing adoh saka kutha mangane ya karo sambel, terus karo sayuran apa engko sing dikulup ya, sing digodhog, kok koming karo gorengan apa ya iki. Nah, iki gorengan tempe. Engko ya kadang ya goreng gereh, kadang nek eneng bakul sayur liwat ya engko iso tuku apa ya, tahu utawa apa ya engko iso digoreng. Tapi nek ana bakul sayur tekan omah ya dulur, nek ora ya wis ngulup apa enenge sing ning kebonan ya, ana bayem, ana ningkir, ana dong telo, karet, engko ana apa sing iso di sayur kuwi ya dulur. Wis pokoke nek nyayur kek sayure omek dhewe ora tuku wis
istimewa lho. Dadi duwite ya utuh ning ya iso mangan tenan. Nah, nek arek mangan enak kuwi ya nunggu sesuk sore dulur. Ngopo dulur? Nah, sesuk awan kan do mleh wedhus karo sapi ya dulur ya. Do mleh wedhus karo sapi dadi iki wengi iki termasuk persiapan dulur ya. Persiapane piye? Persiapane ya wis mangan saenenge wae. Mangan enak sesuk sore. Sesuk sore iki yo iso nyate, iso ngrendang, iso nongseng, iso nggule. Iso pokoke apa senenge ya dulur, engko nek sing seneng gule ya gule, engko nek sing seneng nyate ya nyate. Tapi kadang biasane awal-awal kuwi do nyate sithik ya lho. Do nyate sithik terus engko jeroane iso digule karo balunge. Terus engko daging-daginge sing apik-apik kuwi disimpen sik ya dulur, disimpen sik ning kulkas. Terus esuk iso dimasak mboko sithik. Regane langsung dimasak langsung sepisan ya eman-eman ya dulur, engko nek ra kepangan ku ming diingat-ingat engko nek wis kesuwen ngenget ya wis ra enak dulur, eman-eman mending ku diwadahi plastik terus di deleh kulkas, terus engko iso seminggu dijikuk, 2 minggu dijikuk kan. Pokoke mboko sithik ngono kuwi enak ya dulur ya. Tapi sing disimpen ning kulkas sing dilebokke ya sing daging-daging apik wae. Nek jeroane ya nek iso langsung dimasak, engko digule apa ya dulur ya. Engko nek sing ning kulkas ya sing daging apik-apik. Nek biasane ngono kuwi ya dulur. Karo balungan sapi kuwi ya dingengah ya dulur, dilebokke kulkas. Dadi nek balungan sapi kuwi sesuk iso dienggo kuah bakso ya, iso dienggo gawe kuah bakso kuwi sesuk kan daginge sing apik-apik kuwi digilingke dulur ya, digilingke digawe bakso dulur ya. Besok nek wis antarane ya 2 minggunan lah, minggunan kuwi iwak sapi, daging sapine kuwi digilingke terus digawe bakso, terus balungane wis disimpen kuwi iso dienggo gawe kuwahe kaldune ya dulur ya. Dadi nek wis iwak iki sing dipangan, sing dimasak biasa kuwi wis entek to dulur ya. Biasane nek wis seminggunan kuwi kan masakane sing kaya jeroan kaya ngono kan wis entek to dulur. Nek kolet seminggu meneh gawe bakso kuwi wis seger lho. Pokoke nyus. Dadi bakso gawean dhewe sing saka daging sapi sing olahe saka daging hewan kurban kuwi. Nah, ngene dulur, sadurunge tak lanjutke videone kanggo dulur-dulur ya. Kanggo dulur-dulur sing wis nonton videoku, sing durung subscribe ya, sing durung komen, sing durung jempol. Ayo dulur dadi dukung channelku ya. Dadi subscribe, dadi komen, dadi like utawa di jempol kuwi. Terus ana gambar lonceng ning cedhake subscribe kuwi ya dulur, kuwi dipencet dulur. Dadi engko nek ana videoku sing anyar utawa aku ki upload video kuwi dulur-dulur entuk notifikasi ya, entuk notifikasi utawa entuk kabar. Tur sing paling utama kuwi ya dulur, sing paling utama kuwi subscribe kuwi gratis dulur. Dadi dulur-dulur nek nonton video iki, misale nonton ya ketemu videoku ki nonton terus dulur-dulur subscribe kuwi gratis dulur. Dadi dulur-dulur gari mencet tombol subscribe kuwi kanggo wis berarti ya dulur. Sedulur ming ketoke ming sederhana ming mencet tombol subscribe, tapi nek menurutku kanggo kuwi berharga banget ya dulur. Dadi nyuwun dukungane karo dulur-dulur kabeh, subscribe, like lan komen dulur. Oke dulur-dulur, tadi ngono kuwi ya videoku dina iki. Kayane ya wis ora eneng sing tak omongke meneh. Ketemu maneh karo video-videoku sing liyane utawa sing terus sesuk ya.
lan kanggo dulur-dulur sing nonton videoku, nek videoku iki akeh salahe apa meneh omonganku, kata-kataku sing menyinggung perasaan dulur-dulur utawa kata-kataku ki berlepotan ya, berlepotan rano rene dadi kaya ora aturan. Pokoke aku minta maaf, terus ya di ngapura ya lur ya. Karang ya wis ngene iki lur, aku syukur ceplas-ceplos ngene iki wis ngomong saenenge. Nek akeh salah di ngapura, nek eneng klerune pokoke ya di ngapura. Ngono wae dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.